L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Kolaborasi antara ni Kementerian OW Land Consortium Sunecon, Firm Engineering and IBT Engineering, wis poto napa itangan ono dino 17 Mei tahun 2022. Kontra iki kanggo konsortium duweni tanggung jawab rancangan pungkasan pengawasan lan bener ake nyambut gawe talan-talan wetoro Jules Sedney Haven lan kretek saramaka kanal ono ing Van Hogerhuisstraat. Kementerian Volksgesondheid meriksani perkembangan ketularan COVID lan nyuwun marang rumah sakit kudu siap senajan ono sing poto ketularan kudu dirawati. Namung wong-wong sing duweni kira-kira perlu dirawat bakal dites opo duweni COVID-19. Senajan sapa wae duweni keluhan COVID-19 kudu kontak dokter dhisik kanggo saran menawa duweni keluhan luwe enteng lan bisa nyambut gawe kudu nggunakake tutup lan tutup krono. Ana dina Senin tanggal 16 Mei sing wis kepungkur, Presiden Sheila Werkgroep sing dipimpin dening Letnan Rajinder Kumar Pandju wis dijumungake dening Bapak Presiden Sam Toki. Werkgroep iki suwene 6 sasi kanggo identifikasi lan benerake panlitian supaya nyambut gawe bisa efektif tumoko keamanane pelabuhan kapal terbang. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.